Daya kuwasa Sang Kristus. Panglimbang 5 menit dina Senin Legi tanggal 15 Desember tahun 2020. Kapetik saka Injil Matius bab 21 ayat 23 tekan ayat 27. Rikala uwong musik marga pametu kalungguhan sarta kawibawane kang wis mapan kaunggreh-unggreh kang kalarah kapisanan yaiku legalitas wong kang wis kaanggep gawe bubrah mau. Kepara nadyan ana layang kekancingan alias SK bab legalitas kuwasa kang kaemban, nanging bisa wae wong mau kupiya kasingkirake awit wis gawe bubrahing kamapanan. Tansaya nyaketi riyaya Natal pasaman suci ngarahake panglimbang kita marang jati diri Sri Yesus, Mesias kang kita sranti rawuhe lan kita riyayakake miyosi. Kahanan kaya cecala kang ing waosan dina iki dumadi. Para imam kepala lan para pangerbangsa Yahudi padha nakokake marang Gusti Yesus bab layang kekancingan utawa SK. Genio panjenengane wani-wanine gawe untran-untran ing pelataran padaleman suci. Sadremo ngelingake konteks waosan dina iki yaiku prastawa Gusti Yesus nundung para laku dagang parealan ing pelataran padaleman suci. Dek semono, meja-meja kanggo dedagangan diurat-arit dening wong-wong kang padha laku dedagangan diseblaki nganggo pecut. Swasana giruh lan kisruh. Awit prastawa mau akeh wong mligine para imam kepala lan pangarep wong Yahudi kang ngemunah pasar kurban ing pelataran padalaman suci nandhang pituna. Tumrap para imam kepala lan pangarep wong Yahudi, Gusti Yesus mono amung anake Maria lan Yosef saka Nazaret, wong kang ora kalebu kelompok para imam kepala lan pangarep bangsa Yahudi. Kamangka tekliwere kegiatan ing padalaman suci ana sak ngisoring reh-rehane para imam kepala lan para pangarep wong-wong Yahudi. Daya kuwasa ing kene temtu nuding marang kuwasa kadonyan kang kaparingake dening panguwasa wektu iku. Mula saka iku Gusti Yesus ora kagungan hak kanggo tumindak kang ora sak mestine. Kanthi tembung liya, wong-wong mau rumangsa mrekitik atine dilangkai kuasane. Prakara iki dumadi jalaran wong-wong mau padha nutup ati mring prastawa-prastawa kang katindakake dening Gusti Yesus saengga ora bisa nyumurupi menawa Gusti Yesus mono Sang Mesias kang sinampiran kuwasa saka Allah piyambak. Kamangka wong-wong prasaja kang kanthi tuhu midhangetake piwulang dalem Gusti padha ngakoni menawa Gusti Yesus mono pancen priyagung kang kagungan kuwasa ora kaya guru-guru Yahudi kala iku. Kuwasa dalam Gusti Yesus ora saka donya iki, ananging saka Allah Yang Rama kang ngutus panjenengane. Gusti Yesus kagungan kuwasa kanggo mujudake ayan kamesiasan kang kasampirake ing pundhak dalem. Kawicaksanan dalam Allah pancen kababar mring wong-wong cilik lan prasaja kang isih resik atine sarta isih ngendelake Allah Pangeran. Para tresna pelem kinasih, awake dhewe kang marisi kapitayane para rasul sarta winulang saka para kang kawugan, mbuh rama imam, mbuh para katekis utawa sapa wae kang tinanggenah medharake piwulang kapitayan, prayoga ndadekake sabda dalem dina iki minangka paneguh iman kapitayan kita. Prayoga kita uga tinarbuka marang sapa wae kang kautus Allah kanggo ndandani urip, mligine urip karohanen kita. Amrih tansaya maju lan diwasa. Suwawi sami munjuk, kunjungan dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit kekeran sabda dalem dinten menika. Tansaya gamblang lan tarawaca menawi paduka mujudaken Mesias ingkang badhe ngirit kawula sedaya tumuju kamulyan langgeng. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados sing mula buka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjungan dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.